Janaka lonten dawuh. Rasaku kok gumun. Pirang-pirang piyayi tak titip priksa ora ana kang pantes dadi mungsuhe. Mungsuhku ya mungsuhmu. Inggih. Lah kok jebul iki ning tengah ngalas kok malah ana pawongan kang manter tejane. Sak sada lanang. Mongko sandangane mung nganggo kuliting wit kang mapan ana ning alas, klokopaning kulit saka wreksa sing gedhe. Inggih. Nggo tinggal mawon nggon niku mung wong rekoso niku. Kosek to Bagong aja ngono to. Wah, jelas kuwi wis klumu selik. Sing arep dialap apane? Kowe sapa? Kisana. Nuwun sewu menawi panjenengan nyuwun priksa dhateng kula pangkat kula Demang. Wah, Demang runde wilayah kuwi wis. Mesti ngono kuwi omongane. Demang sapa? Demang Cakrawangsa. Oh, Demang Cakrawangsa. Nggih, panjenengan sinten Prabu Kresna? Ngandel ora. Urung tepung karo aku kowe takon wis disebutke jenenge nek ra wong ampuh ora bakal kelakon. Ah sampean kuwi nom mlebu koran kok. Saben wong niku wis do tepung karo sampean. Ah coba mburine niki. Sing mburi sinten Raden Janaka? Wis lumrah. Janaka niku lananging jagat. Ayo, aku sapa? Kra Cakra. Kowe Bagong. Kowe lho, ngerti ya? Nek pancen kowe ngerti jenengku Bagong, apa sebabnya aku ora tau mulih? Sebab kowe duwe utang rokok ning warung ngarep omahmu. Mongko wis nganti 17 wadah. Sabun, sikat gigi. Sampo ora tok bayar. Iya ora Bagong. Asemi cocok e. Wah, ampuh tenan kuwi pun gak digawa dikandhangke. Lho. Kok dikandhangke? Cakrawangsa wonten dawuh. Aku arep njaluk tulung kowe gelem nulungi apa ora? Kula menika nglampahi tapa ngrampi tulung dhateng sak pepadaning gesang. Aku duwe mungsuh jenenge Dewa Kahana. Kuwi sing nyidra pustaka Jamus Klima Sada. Kowe kira-kira gelem mateni Dewa Kahana lan rebut pusaka apa ora? Menawi dipun parengaken kula sagah. Nek iso kowe tak paringi bebungah, kula mboten nyuwun bebungah. Oh ora, kudu tak paringi.